let's run to the rest of our lives and leave everything that we've known behind. We won't look back. Together we have everything that we'll ever need. So take my hand, all the places we'll go. Kula matur dateng panjenengan Bapak Naib, kula aturi makili nikahaken yuga kula estri ingkang nami Jessica Edi Lorenza pikantuk piyantun kakung yang asma Peri Setia Haji kanthi mas kawin tersebut di atas pramila sumangga panikahipun Kulo tampi pasrah wakil wali panjenengan datang kulo kagem wakili panjenengan nikahaken putri kandung panjenengan Jessica Edi Lorenza pikantuk anak Ferry Septiaji Binterno kanthi mas kawin gangsal gram perhiasan emas harta kalih yuta rupiah kabayar kontan. Mekaten Bapak Wali para saksi cekap nggih. Nun sewu Bapak Ibu sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqa mimma in basyaran faja'alahu nasyaban wa syihran wa kana rabbuka qadiran. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika la ayati liqaumi yatafakkarun. Amma ba'd. Yang kami hormati seluruh keluarga besar dari mempelai putra dan mempelai putri, Bapak Darno sekeluarga, Bapak Edi Saroso sekeluarga. Yang kami hormati Bapak saksi berdua, Bapak Mutin, seluruh keluarga yang hadir dalam majelis ini, wabil khusus yang berbahagia mempelai berdua Ferry Septiaji dan Jessica Edi Lorenza. Sebelum prosesi akad nikah pada pagi hari ini kita laksanakan, mari kita buka bersama-sama majelis ini dengan membaca Ummul Quran Al-Fatihah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas anugerah nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Salawat dan salam semoga senantiasa terlimpahkan kepada Nabi kita, Nabi Agung, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita semuanya selalu menjadi pribadi yang pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa mewujudkan rasa syukur kita dengan terus meningkatkan ketaatan kita kepada Allah dan juga ketaatan kita kepada Rasulullah, yang nanti di yaumul kiamah selalu kita rindukan syafaatnya. Allahumma amin. Bapak Ibu, seluruh keluarga yang hadir dalam majelis ini, pada pagi hari ini kita berkumpul bersama dalam majelis ini adalah untuk bersama-sama menyaksikan prosesi akad nikah pernikahan mempelai berdua, yang mana sebelum kita melaksanakan akad nikah ini beberapa hal telah dilaksanakan sebagai tahapan dalam proses pernikahan dari mempelai berdua dan Bapak Wali, yang mana kesemuanya itu adalah merupakan bagian dari persyaratan dalam proses pernikahan dan pencatatan nikahnya di KUA Kecamatan Balong. Yang selanjutnya mengulang apa yang disampaikan di Bapak Wali, Bapak Edi Saroso di awal telah berwakil wali kepada kami. Insyaallah kami akan melaksanakan apa yang menjadi amanah dari beliau Bapak Wali untuk melaksanakan akad nikah ini. Bapak Ibu, seluruh keluarga yang dirahmati Allah, mari kita satukan niatan kita untuk bersama-sama berdoa. Kita memohon kepada Allah, semoga apa yang kita ini bersama mendapatkan ridho, mempelai berdua diberkahi, keluarga yang dibina nanti menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Allahumma amin. Mari kita awali bersama-sama dengan membaca istighfar dan syahadatain terlebih dahulu. Moga.
Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bapak saksi kalau suwun panjenengan sekseni akad nikah menika khususipun panjenenganipun Bapak Edi Saroso dan Bapak Terno doa restu panjenengan sedaya kagem kang putra kekalih mugi tansah dados doa ingkang dipun ijabahi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Cekap akad nikah dipun laksanakan kasuwun Bapak Mudin saking Desa Ngampel untuk memimpin doa. Monggo Bapak Ibu seluruh warga ingkang dirahmati Allah, kita laksanakan, kita seni sarang-sarang akad nikah mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsyakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Ya Ferry Septiaji bin Terno. Angkah tuka wazawaj tuka Yesika Edi Lorenza binta Edi Saroso wakili waliatan bil mahri homsata jiromatin mujoharatul zahabi wa miliunan rupiatan halan. Ya Ferry Septiaji bin Terno, saya nikahkan dan saya kawinkan dengan engkau Yesika Edi Lorenza binti Edi Saroso yang telah wakil wali kepada saya dengan mas kawin berupa 5 gram perhiasan emas dan uang 2 juta rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Jessica Edi Lorenza binti Bapak Edi Saroso dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah. Alhamdulillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wa akhirin wa sallim. Wa radhiyallahu ta'ala barang dan langguli sahabatina Rasulillah ya jemaah alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdalillah bini ngamah wa yukabi majidah ya rabbana lakal hamdu kama jambagi di jalali wajhikal karim dengan sultanik. Barakallahu baraka baraka wa jama baina wa khairin ali baina wa qabla baina tamah hawa ali baina wa qabla baina tamah hawa baina. Sallallahu alaihi wasallam tidak kubron. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Kawilujengan ugi rahmatipun Gusti Allah kepareng pemandu
Panjenenganipun Bapak Edi Saroso miwah Ibu Watini Gotrah keluarga ingkang titi kelenggan punika sampun kepareng neteping darmaning ngasepuh ngrakit sekar cempaka mulya Hamisudha ingkang putra putri seklane mangki hadir inggih Genduk Ayu Yesika Edi Lorenza ingkang titi kelenggan punika sampun jinatukrama kalian Angger Bagus Ferry Septiaji putra kakung sagendanipun Bapak Darno miwah Ibu Wiji Lestari almarhumah kamijil saking Dukuh Tegalrejo Tunggur Limbian Magetan. Mila mekaten sangjaning para tamu pini sesepuh ingkang dahet kinabekten. Panjenenganipun wawantu-wantu ngaturaken wilujeng rawuh katur genjuk sangjaning para pini sesepuh ugi para tamu minulya. Mugi keparing-paring donga miwah pangestu mugi urut roncaning adicara wisudan talikrama panggih pinanganten wonten hari kelangkan punika mangki purwa madya ngantos suwasana tinebihna sambikala manjinga ing kawilujengan kepareng sangjaning para tamu kula muruhakani mengkah rakiting adicara wisudan talikrama panggih pinanganten wonten hari kelangkan punika mangki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah nikmatillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Bini sesepuh ingkang dahat kinabekten panjenenganipun Bapak Lurah ugi sedaya prangkatipun ingkang satuhu kinurmatan. Para kadang tumaruna saten negari kami minangka dados pandam-pandaming kawula dasih ingkang dahat kula tresnani sumrambah sangjaning para tamu. Kakung Swana Putri inggih Bari Agung Trah Kamahambek Budi Dharma. Kandili nambar nabi paksama pepayung kanugrahane Gusti Kang Maha Welas Maha Asih. Gusti menang purbotan kawenang kapurba Gusti menang wasisotan kawenang kawasiso Gusti menang ukut lisen-lisening jagat raya. Rahmat salam katur kunjuk dumateng priyantun gung luhur pedhengan titah tetungguling umat kinasin Jawata inggih mustikani jagat bawana. Jeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam garwa putra sakabat sapendhek sedanipun ingkang insyaallah badhe paring syafaat dumateng kawulanipun binjang wonten ing yaumil kiamah. Niki sangjaning para tamu murwakani atur minangka susul saking para kadang ingkang titi kalenggan punika rumagang kati minangkani panjenenganipun Bapak Edi Saroso miwah Ibu wiwit saking juru pepasisat mojo pinanganten Dian Rias Munggu ingkang dipun sengguyung kalian para kadang-kadang juru foto studio Riko Foto Studio wilujeng makarya ugi para kadang-kadang saking juru panglipur Raya Musik ingkang mijil saking Etan Stasiun Ponorogo wilujeng makarya Mas nggih datan kantun kadang Sutresna kula SS Sound Audio kami cilik saking Radan Sambeng mbok bilih anggenipun makarya wonten hari kelanggan punika mangki-mangki kekirangan samudyanipun mawantu-wantu diagung pangesami saking para rawuh ingkang dipun suwun ugi nyuwun tambahing pangestu mugi anggenipun nindakaken jejiban agung wonten hari kelanggan punika mangki purwa madya ngantos ewasana. Tinebihna sambikala manjinga ing kawilujengan jati. Bini sepuh ingkang dahat kinabekten sepisan malih minangkani panjenenganipun Bapak Edi Sarono miwah Ibu ngaturaken wilujeng rawuh mugi kaparing kasekecahaken anggenipun lenggahan ngantos titi paripurnanipun adicara wisudan talikrama panggih pinanganten Genduk Ayu Yesika Edi Lorenza
Ingkang titikelangkan punika sampun kepareng jinatu krama kaliyan Angger Bagus Weri Septiaji. Ing pangangkah kanthi donga pangestu handika sami dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mangayu bagya rawuhipun para tamu minulya. Para kadang-kadang saking raya musik sowan wonten ngarsa handika sami. Sepisan malih wilujeng lelenggahan kanthi mahardikanipun penggalih. Para kadang saking Raya Musik Production Sasonoka aturaken. Sesarengan para kadang-kadang Raya Musik Production SS Sound Audio.
Lengang indriya mangu mangungkung kanduhan rimang Tata sing ratri gumanting rahina Tata sing ratri gumanting rahina nalika semana kawuryan Sang Sita resmi musangsep sak pucaking bukir sisih kilen. Kairing Tranggana suci, baka siji sirna madyaning ratri. Gumanti jemedule Sang Basanta kang wis mungup-mungup sak pucaking bukir sisih wetan. Pratandha gumanti ning swasana bakal dumados. Ojah iku kila sesautan imbal Mandiraga lampun telah sukma kado asung Pambagyarja. Asung Pambagyarja gagarenjang kang arsa tumapak. Pepujianing para santri kang satu jumaket mring Gusti Kang Maha Suci. Miwah kekidunganing para pujangga. Kekidunganing para pujangga kang satuhu gandrung tentreming bawana. Kang katon subur makmur ayem tentem tata harja poto menggah tandhane. Dipun wastani subur awit tetanduran sak kanan kiringipun bali wisma katon ijo royo-royo angrembuyung ingkang mekaten saya mimbi asrining Ibu Pertiwi ana satengahing padukuhan ana setunggaling bali wisma kari rengga sagung kaendan rupen kang maneka warna. Satemahatan desaken edine wasni pandulu.
Tinong saking Mandrawa ambiar mompel katepak pandung kurung kang renggani sirna sipating jalma panyayah midodari hangi jawantah paribasa
mendengarkan suara hatiku. Ini Mas, rada iyup. Nurige sang janu pratamu bini sepo-sepo ingkang dahat kinabakten sampun pikantuk sasmita. Kalemunta siap mojo pinanganten kakung Angger Bagus Ferry Septiadi. Kadherekaken Bapak Sohibuniro keluarga Kamijil saking Tegal. Rejo Tunggur Lembian Magetan sampun prapteng madyaning sasana pinanji. Lumebetipun satmojo pinanganten kakung Sinobagya kelawan sholawat Nabi. Raya Musik. Nabi
Papan Ngiglo Manjilo. Papan Ngiglo Manjilo pepasan ati kalamun to dinulu. Uba rampe upa ceradat panggih pinanganten usamekta. Ingkang titikelanggan punika sampun kepareng jinatukrama kaliyan Angger Bagus Ferry Saptiaji. Wisang yanung para tamu muni sepuh-sepuh ingkang dahat kinabekten dereng dangu satmojo pinanganten nggonya lelenggahan kagiat sakjroning ati eling marang Purwoduk sinane pagesangan eling marang lelabuhane bapak so ibu nuli jengkar saking palenggahan arsa sumembah sumungkem mring bapak so ibu palugon lagune wekas lu kita linuding kidung kadung kadreng hamomong manah rahayu Mong sembah diri gulut kapurba risang murbe ngerat duwung kalorot talumpah kacopot tondo yekti kalamun tosat mojo pinanganten kekalih banget bektine marang bapak saha ibu lumampah renteng runtungan hagakanten asta pindhoning pamer katresnan marang bapak saha ibu kakarone prapteng unggan kang tinuju sigra tumungkul hamar klungantokan jemo bantala wadananira sumembah sumungkem hanya nyadong tetes simpan donga pangestu mring bapak saha ibu tangkeping asta tumiba pangkone bapak saha ibu yayah rinangkul rangkul pamidhangane nalika semono kawuryan ingkang bapak saha ibu hangus suwa pepadanira wini mirip-mirip maneh kang kebak rasa asih dalasan sutresna jroning kalih bapak saha ibu kebak rasa panuwun mring Gusti kang maha welas maha asih senajan to ora kawedharing ladi duh Gusti kang maha welas maha asih satuhu paduka maha mirah katitik wonten hari kelenggahan puniki kula sampun kaparingan putra kekalih kang wis ngancik alaming kadiwasan ya alaming bebrayan agung
Engger anakku sakloron. Bapak ibu ora iso peparing apa-apa marang bebrayan. Ya mung donga pangestune bapak so ibu tumama marang sira. Rina kelawan wengi bapak amung ndedonga marang bebrayan. Mugi jumbuh kangkang ginayuh, sembodo kang sinedya, slamet kang tanpa ribet bebrayanmu. Keluargamu dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah, keluarga kang bagya mulya, wiwit donya prapteng delahan. Piwelinge bapak tunap sira kaginini, upadinen rehing kautaman. Upadinen rehing kautaman ben besok tinulat marang para putra. Piweling sabanjure upadinen telung perkara kang sepisanan. Upadinen lelangening raga golek bondo donya kang saokepe kanggo sangu leladi mungguhing bebrayan. Ingkang angka loro upadinen lelangening wardaya. Sakwuse palakrama sira sakloron secah ketha sira marang Gusti Pangeranira. Ya kuwi kang anjalari beberanmu ayem tentrem, kebak rasa syukur peparingi Gusti kang maha kawasa. Wondene kang angka 3 upadinen lelangening asmara. Jogonen rasa tresna ing atira. Eling dawuhe para pinisepuh duke nguni. Kalamuta jroning keluarga kebak ing pacoban. Semono uga jroning tresna kaginini kebak ing panggoda. Ya mung prasetyaning atira niatira kang anjalari bebramu langgeng nganti ya puputing yuswa. Paripurna sumungkem ring bapak so ibu kekarone tumuju mring sasana nengga nuli Siatmaja pinanganten putri sumungkem marang Siatmaja pinanganten kakung minangka wujud bekti tresna gendhok ayu Jessica Edi Lorenza mring Angger Bagus Weri Setyaji. Rahayu sagung dumadi bebrayan Siatmaja pinanganten kekalih. Mugia manggiya gesang kamulyan kang sejati wiwit donya prateng dilahane wangke. Paripurna upacara adat sungkeman nuli katindaken upacara adat kacar kucur andung gunakaya. Upacara adat kacar kucur andung gunakaya.
kacar kucur andum gunakaya amu minangka sasmita piwulang para pinisepuh sesepuh duke nguni mring temanten minangka wujud pimulang mring Angger Bagus Weri Septiadi sakwise palakrama darbe jejiban kaluhur mungguing bebrayat ngobati buga ten wastra sandang miwah pangan kaparingaken genduk ayu Jessica Edilorensa kasok glogok datan enten ingkang kantun paribasane kang awujud kepeng mas kepeng perak dele kawak gudhe kawak kaangkah sing adoh dadya cedhak kalampune wis cedhak dadya sanak kalampune wis dadi sanak ing pangangkah uripa kepenak karo wong kang den dahat tresnani nuli kapasrahaken bapak Sohibi mengku wedisa sinambi wis dadi prasetane ngati siap mojo pinanganten kekalih benjang mbok bilih manggihi kamulyan ing gesangipun kekarone kekarone wis prasetya sajroning ati mulyane anak ya mulyane bapak saha ibu paripurna upacara adat kacar kucirang ndung gunakaya nuli katindakaken upacara adat dahar walimah dahar walimah dedaharan kang kadahar ing wanci walimatul aurus dedaharan kang amung minangka sasmita piwulang marang temanten kekalih dedaharan kang maneka warna rasa maneka warna rupa candrane kaya bebrayane satmaja pinanganten ing wingking kalampun jroning bebrayan kebak rasa maneka warna ana bungah ana susah ana abot semono uga ana enteng ana tangis ana guyu iya mung nyawiji tekating atira kang anjalari bebrayan mulanggeng ngantiya puputing yuswa satemah dumadi dulang dinulang kekarone mengkuwer disa sinambi wujud prasetyaning ati kekarone lamun to arsa nglampahi bebrayan agung bungah susah arsa linampahan bebarengan kanthi lirambaran rasa asih asah lan asuh ing pangangkah bebrayan satmaja pinanganten dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah keluarga kang kebak rahmatipun Gusti kang Maha Welas lawan Maha Asih
Jumbuh kakang ginayu sembodo kasetyo mrensat mojo pinanganten Bagya mulya donya prapteng delahan. Niki sangjaning para tamu puni sepuh-sepuh ingkang dahat kinabekten sepisan malih ngaturaken wilujeng rawuh. Panjenenganipun Bapak Darno miwah keluarga kamijil saking Tegalrejo. Desa Tunggur Lembean Magetan dipun sekecakaken derekaken mengkahur rencane adicara-adicara. Wisudan tahikama panggih-panggih pinanganten. Ugi para pinisepuh sesepuh ingkang dahat kinabekten nyundunga pangestu. Mugi urut rencane adicara-adicara. Wisudan talikrama wonten hari kelanggan punika mangki para madya ngantos wasana tinebihna sambikala manjinga ingkang wilujengan jati. Kepareng kasekecakaken ingkang pelenggahan kanthi mahardi kane penggalih. Pinisepuh sesepuh ingkang dahat kinabekten panjenenganipun Bapak Lurah ugi sedaya perangkatipun ingkang satuhu kinurmatan mirunggan panjenenganipun Bapak Darno sekeluarga kamijil saking Tegalrejo Desa Tunggur Kecamatan Lembean Magetan ingkang satuhu kinurmatan para kadang tumaruna satenegari kami minangka dados pandhem-pandheming kawula dasih kang dahat kula tresnani. Sumrambah sangjaning para tamu kagum sana putri inggih Baragung Trah Kang Maha Megwer Budi Darmo. Lumbing siring yuang rabi, handesek swasana sampun handung kapratri daya deldaing karya. Urut rencane adicara-adicara wisudan talikrama panggih-panggih pinanganten Genduk Ayu Yesika Edilorensa miwah Angger Bagus Ferry Sepdaji tinar buka sarang-sarang kanthi hamidhangetaken wedhar suci kalam ilahi kadang kawus kapijing dadi mratitisaken waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an sasana sabda kaaturaken. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرجال قوامون على النساء على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض على بعد وبما أنفقوا من أموالهم
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamintagung salajengipun awujud pamasupun doa katur panjenenganipun Bapak Yai Jemarin Sasonoka aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabarakata masqabat Rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan ya binima wa yukabi'u majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azim istanik. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum bi khairin. Allahumma alif baina hadainil arusaini kama alafta baina abawaihima wa ajdadihima. Allahumma tawil umrahuma wa sahih ajsadahuma wa khasir masqahuma. Rizqan halalan thayyiban mubarakan fid dini wad dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindan katur panjenenganipun Bapak Yai Sirman kan sampun paring donga pangestu mring temanten kekalih. Mugi tumandua dumateng satmojo pinanganten satemah jumbuh kaliyan kang ginayuh. Sembodo kang sedya hinewan mri Gusti kang maha kawasa.
kekuatan yang luar biasa. Cara salajengipun awujud pamedhar sabda. Ingkang sepisanan dawuh pangandikan saking keluarga kadang besan saking Tunggur Lembian Magetan. Mila mekaten katur bini sepuh kami menika tetelanging basa cundakane atur saking keluarga Lembian sasana kaaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wallahu ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadallahu adzim. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin para alim, para bapak yai ingkang tansah kula taati manggasto fatwa lan pidhawuhipun. Kunjuk ngarsaning para pepindhen bini sepuh sesepuh aji sepuh kasepuhan ingkang kawula bekteni dumateng saking para tamu undangan Katung Sunan Putri ingkang tansah winantu bagya mulya. Murwakani atur kawula wonten ari kalenggan satemeka monggo kawula dherekaken sarengan ngunjakaken ras puja salah syukur dumateng dalam Allah Subhanahu wa taala. Awit inggih bebasan tanpa wilangan anggenipun paring kanugrahan karahmatan kanikmatan ugi kalujengan dumateng kita sami sehingga wonten ing wiwahan sala menika kita sami saged minangkani menompang dados pamrentipun Bapak Edi Saroso Dalasan Kulawangsa saperlu margiya dawuhipun putra-putrinipun inggih Nimas Jessica Edi Saroso pikantuk Nakmas
Ferry Septiaji putra saking panjenenganipun Bapak Tarno kanthi kawontenan wijing kalis ing sedaya rumiyin. Pramila monggo sedaya nikmat peparingipun Allah kita syukur nyuwun hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Ugi mboten kata lumpen salat dan salam katur dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Ageng Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sak garwa sak putra sahabat penderipun sedaya mugi kita sami kalunus penderipun ingkang tansah pikantuk karajan kabejan kamulyan kawijengan awet kula panjenengan sami gesang wonten alam donya Allah sumugi yaumil akhir Allahumma amin. Dumateng sami kakusuna putri ingkang tansah winantu bagya mulya kala matur wonten arsa handika sami minangkani talang atur cundakaning basa penderek temanten saking Laladan Tundur Kecamatan Limban Kabupaten Magetan. Ingkang pisan kawula ngaturaken salam takdimipun Bapak Tarno kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Edi Saroso Delasan kula wangsa pramila salamipun kula aturaken kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kasugengan saha karomatan tansah kajiwa kasarya tumrap Bapak Edi Saroso Delasan warga sedaya Allahumma amin. Wonten ingkang kalipun bilih sowan kula sak kanca tebih saking Tunggur wonten ing dalem mriki niki kala wau kula sak kanca ngasta keris nanging dereng wonten warangkanipun. Dados sengkelit keris nanging dereng wonten selontonganipun. Selontonganipun wonten dalemipun Bapak Edi Saroso mriki. Leripun kawula pasrahaken temanten kakung ingkang nami Nak Mas Ferry Septiaji kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Edi Saroso Delasan kula wangsa salajeng nalika wonten dalem panjenengan iki bareng anggen panjenengan kula wentah suka piulang paring didikan dumateng piyambakipun murih piyambakipun kala wau cekap pesangonipun cekap pengalamanipun kangge bangun balesno ingkang kados kula bangsa midam-midam inggih keluarga ingkang bahagia sejahtera sakinah mawaddah rahmah lestantun widodo awet dinten ngantos dados kaken-kaken soni nenen dados kakek-kakek so ninek-ninek dados mbah-mbah dados mbahanang mbah wedok mbah buyut canggah waring utik-utik ngantos sak terusipun Allahumma amin. Ugi kala pasrahaken temanten kakung ingkang nami Nak Ferry Septiaji kunjuk dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh lan sedaya warga lingkungan ngampel mriki awet inggih desa mawa cara kutha mawa tata adat istiadatipun Tunggur kalian ngampel mriki mbok bilih mboten sami. Pramila kawula suwun kanthi sanget dumateng para pinisepuh lan sedaya warga lingkungan ngampel mriki kersa paring saran nasihat dumateng piyambakipun. Murih piyambakipun kala saged gesang wonten sak tengah-tengahipun lingkungan warga ngampel balong mriki. Wontene amanat ingkang ketikanipun bilih binjing wonten ing dinten Sabtu Legi uda kawis tabuh tunggal sonten pinanganten sekalian kasuwun kalarepaken wonten ing granipun Bapak Tarno wonten ing Tunggur Limbian kanthi dipun derekaken keluarga sanak sederek lan penderek sakmurwatipun. Kalau ambal sebentar malih bilih benjing wonten ing dinten Sabtu Legi uda kawis tabuh setunggal sonten pinanganten sekalian kasuwun kalarepaken wonten ing granipun Bapak Tarno wonten ing Tunggur Limbian kanthi dipun derekaken keluarga sanak sederek lan penderek sakmurwatipun. Dumateng lekah sami kakung putri ingkang tansah winantu bagya mulya sepindah malih kala matur pinangkani penderek temanten kakung kawula ngaturaken ageng panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Edi Saroso Delasan kula wangsa dinipun napa sowan kula sak kanca dalem mriki sampun pikantuk panghormatan ingkang sae walenggan ingkang sekeca lan pipasekan ingkang sarwa dipeni ingkang sedaya kalawuh sampun dadosaken suka lalarna ing penggalih kula sak kanca kula sak warga namung nderek doa mugi Allah Subhanahu wa taala bales tesih katerman panjenengan kan kesainan langkung kata malih jazakumullahu khairan katsira fid dunya wal akhirah amin. Salajeng kok bilih sowan kula sak kanca dalem mriki wonten atur saha trapsila ingkang kirang mucuk prana menggahandika sami saestu kala nyuwun pamunten ingkang sagengipun. Dumateng lekah sami kakung putri lan kok bilih wiwahan wonten ing sonten menika mangke cekap lan paripurna kepareng kula sak kanca lumangser pamit boten langkung nyuwun tampi pangastu mugi lampah kula sak kanca awit dalem mriki tansah jinangkung kalujengan ngantos griyanipun suang-suang Allahumma amin. Damar mancung cinupet kirang wicaksana mbok bilih kala matur
ngelantur wonten arsa andika sami pramila kawula punten semanten kemawon wonten sakla panjur papunten atur kalam billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebak kawijaksanan dawuh pangandikan saking penjanipun Bapak Darno miwah keluarga kami jili saking Tegalrejo Desa Tunggur Kecamatan Lembian Kabupaten Magetan katur bini sepuh kami nongko sulih sarira saking penjanipun katuraken panuwun ingkang tanpa upami. Nunggih sangyaning para tamu bini sepuh-sepuh ugi prarawuh menulya kados-kados kadang pramuladi anggenipun nindakaken jejibanipun dereng sauntawis sekap. Mila mekaten adicara kepareng lerem sauntawis katur para kadang-kadang saking Raya Musik. Loro pisan iki. Weh dadah. Nanti maju mriko. Apa ya kuat? Sajrone atiku asik analika sliramu apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa patuwun
tak anteni ning pucune tresno babalungan angka bebasane mung katon sliramu wae aja lali pawalinku uga monake janji-janjimu aku wong satya satuhu tak anteni saelingmu dino minggu sing tak tunggu kowe nyajak neng tawang mangu nganti lincir prengene ana kene aku nunggu kowe pipimu masih tak siwa lali janjine kandhane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko ngepose Mas ya Niki garwanipun. kula niki Mbak Ayu nggih iki Si Mbak Yuni pundi, kakangane pundi? Kakang. Lah niki adik. Oh niki satu. Lah kakang karo adik beda. kata janjane kowe nek Yo. agak-agakmu sajamu priyane atiku sudono kowe kencan karo liya Matur suwun. Yuk. dino minggu sing tak tunggu kowe nyajak neng tawang wangu tak ngerti cewek ya karo Mbak Ayu ku nanti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe tak SMS rambalasi yen tak tetut malah sok pateni iki
bikin kuyoyo dek bikin kuyoyo mangga aku mangga yen kepedho irungmu mesti tak jiwa ya jiwa lali jambine kandhane rasane mangke ya sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko Ternyata. Gayeng ya Ron ya. Oke, niki mau Bapak ingkang niku request tembang kangen ngoten nggih, Pak? Nggih. Tembang kangen. Bar niki nggih. Jenengan derek jumeneng lho ya. Bae manten. Pangapunten esipun nembe mandhap niku mengke pokoke niki mengke acara paripurna sak telase es, sak cekapipun es. Ngaten Bapak Ibu nggih? Nggih. Rodok suri titik ra apa-apa warang kadung bae lho. Janjane kowe Jo. lake-lakemu sajanyo priyani ati susu jono kowe kencan karo wanita liya Kadran foto, monggo. Maya wengi udan greme cara wis suwe banyu jantung meces dadi saksi nggonku nangis lewat kangen muga bisa dadi tombo suwung jroning uripku yen ora ana sliramu suwire angin tansah Kudut kabung rasa kang tak empet agawe ora dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo ngen iki nandang uyung rino wengi rayang apa pancen siramu wis ora krasa sayang tresnaku marang siramu ora bisa apa lali apa pancen wis ngerti sakenane aku dengan sesungguhnya ngateni baline damani iku wujud katresnaku
waya wengi hujan gremes ra wis suwe banyu kang tumetes dadi saksi gembu nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku sumbrune uripku yen ora ana sliramu aku milire tanpa duduk aku rasa kata empet agawe loro dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tembok tembok tangan iki nandang uyung lino wae. Lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang ora bisa Apa lali, apa pancen wis ra ngerti satenani aku bang setia ngenteni baline indah manis esokku liwat tembang kangen iki wujud katresnaku. matur nuwun. Daya drada ing karya lampahing adicara. Wisudan kali krama panggih wonten hari kalanggan punika tumapak adicara sadurungipun atur pambagiarja satur penampi saking ingkang hamengku gati. Mila wekaten pinisepuh kawus kapijingkati kinartetani basa cundhakan atur saking ingkang hamengku gati sasana kaaturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah amma ba'du. Niki sarahne wekdal sampun saya ratri mukadimah kula nderek ing ajeng ngoten awan nggih. Alhamdulillah dalem matur minangka sesuluh ingkang hamengku gati sepindah ngaturaken kasugengan rawuh handika sami sugeng rawuh sugeng sonten sugeng pepanggihan boten namung kasekecakaken nanggenipun panjenengan sami lelenggahan ngantos paripurnaning adicara samangke ugi panjenenganipun Bapak Edi Saroso nyuwun lumunturung isih samudra panjenengan sami mbok pilih anggen nampi rawuh panjenengan sami kathah kekirangan saking samudayanipun panjenenganipun boten katalumpen ngaturaken gunging panuwun dumateng para sanak kadang kadian tangga tepalih bala rewang sedayanipun ingkang sampun paring-paring sabiyantu wiwit purwa madya ngantos sakjroning mangke estu panjenenganipun Bapak Edi Saroso namung saged ngaturaken jazakumullah khairan jaza. Mekaten nangka salajengipun kawula badhe ananggapi atur sesulih saking pengarak temanten saking Desa Tunggur Lembean Magetan Jawa Timur Indonesia menawi boten sisip anggen kula nampi sepindah ngaturaken salam takdim wonten ing mriki kala jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman karajan sosih wilasa ning Gusti mugi tansah kapayungaken dumateng kita sami amin. Ugi salajengipun wau ngaturaken pasrahipun wonten ing tabuh sekawan kirang sekedhik kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim kanthi asta kekalih punang pinanganten kakung kawula tampi sakwetahipun ugi ngaturaken pangalembana menika dawuh sami-sami kalepatan ugi dawuh sami-sami lan mbok pilih cekap bahagian panjenengan sami badhe kersakaken kundur saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Edi Saroso ugi sanak kadang lingkungan wonten mriki namung saged ndedonga jipinuji donga dinunga mugi kundur handika sami
awit dalem mriki dulumugi talipun suwang-suwang tansah mangke rahayu ing kawilujengan. Wabilih makaten purwa madya wasana anggen kula matur kathah kekirangan pangapunten wasana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Bini sepuh-sesepuh ingkang dahat kinabekten para tamu menilai atur wuninga. Wisudan kalikrama panggih pinanganten sampun paripurna tandha yekti. Ngunjukaken rasa syukur marang Gusti Allah Taala sumangga kapungkasan kanthi wasan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.